Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja guyu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun tritili. Napa kae? Dipun tritili kekuataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Serananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep didaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Karo Istri Kandi ya mboten tresna. Ketarane Janaka niku mudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Istri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pake tresna karo bojo-bojone nyatane rata udah diparani. Nggih. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi Banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis kelmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Ponokawan. Upama sing sago mateni Ponokawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun mati Bropati Harya Sengku nunggih anak Prabu Paman Mlasa Senar kasinggihan Bapak Bandurna Bapak ing Sukalima Sarawuh Paduka Bapak Nemban kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing Datur ya Praja Ngastina Bapak Bandurna. Oh, astaka swala sira bertobo, swalu gembol, somorante aliloco. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Bapak ing Sukalima mangga widodha sowan kula. Tebih saking Rubeda nggih. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula sowan ngersa paduka anak Prabu Ngastina mboten langkung kepareng ingkang Bapak ngaturaken pudyastawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Bapak Bandurna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung. Kasekcakno anggen jengan dikula lenggah Bapak Bandurna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapak ing Sukalima titik lenggan sak mangke menika nggih. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekcakno anggen jengan dikula lenggah Koko Prabu Basukarna. Kawula non Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekcakno anggen jengan dikula lenggah. Kawula non nuninggih ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga, Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho juga Ji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dherelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa sira sadi ngaturke bekti lawan pun Kakang.
ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan lan tatanan para kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manila nedya babarake wigatining pasewakan lho napa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Gusti sesembahan kula ing Ngastina Paman Harya Sengguni kula wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu Bawadurna wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ngawungga wonten timbalan Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngerayi tadah wadana Kakang Prabu Karna dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang benek klaradat ingkang sampun marma titik lenggan sakmangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesang kula anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina kula hambaraken menapa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun paman Mlasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina nuwun sewu ngemuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap pada paduka anak Prabu mila sampun ngantos sakmangke wonten raos nggorunggi saklebeting penggalih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina babagan prakawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggih sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ingkang bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina malah sakmangke kepareng Ambabarana ingkang sejati menawa ta ingkang dados pirembagan madaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan sedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ing mengajab kados kula jangkah-jangkau enggal prapteng ingkang kajangka inggih menika Datraya negari Ngastina samangke gandeng kang bapa sampun keparang sowan wonten ing Datraya Praja Ngastina mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina monggo ratri ambabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima samangke kula ngangunaken jangga nilingaken karna midhangetaken sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun nggih ingkang bapa cumadung dawuh Yayi, semanten ugi ingkang Araka ing ngawangga. Kula ugi cumadung dawuh sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Kepareng Ambabarana ingkang sejati kula dianelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Bawadana. Wonten timbalan ing dawuh nggih. Paman Harya Sengguni. Wonten timbalan anak Prabu. Wale-wale menapa? Madaning Datraya negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun sagedipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datraya negari Ngastina mboten wonten sanes ingkang karembak samangke inggih budidaya pecahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampan ingkang kelampah dinten menika kula nglempakaken para sepuh Bapa Durna Paman Harya Sengguni Kakang Prabu Karna ing ngawangga wigatosipun mboten sanes kejawi hambudidaya hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangkah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging-daging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika mboten badhe ayep kula mboten badhe tentrem miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak
menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit Lamban mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih. Sedaya sampun sami mangertosi para nayaka Punggawa mandhapipun para kawula. Bilih Duryudana menika gadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa. Menika boten badhe kula selaki. Jernyatanipun kados mekaten. Krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar keprabaning Ngastina. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datri negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana ginakaken srana ingkang licik nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya. Menika boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-ngatang dados bathang boten sesuk boten somben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati Bawa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kaliyan ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu pangrumiyin mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjungaken Sapadhyai Prabu menika mboten tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten anggen kula majeng Sapadhyai Prabu menika estripun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negari Ngastina, pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng Paduka Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun Paduka Prabu anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. Liripun Paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun priksa pedamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan minangka dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng Prabunipun Duryudana, panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa, namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ing lenggah madaning pasewakan. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wawenjing. Kula menika namung angrantu benjang napa kula menika pikantuk dawuh saking Paduka Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebolipun uwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung kidemur rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging Paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi Paduka Prabu menika jireh getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng neraka ing Ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng neraka ing Ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten. Menawi Karna menika mboten saged magat janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Awulung kula mboten madheg senopati tuwin awulung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados senopati negari Ngastina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika nalindra kalukeng raja berbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana.
Nalindra Sugebondo, Sugebandu, Sugebondo tegese Sugebrono Picis. Sugebandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para narpati, senopati Nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Nyai Prabu Duryudana ewadene. Jebul pinanggipun Maduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyub dhateng setunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alang padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunipun boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira to bobotipun para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan mboten mantengan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Raka Ngawangga, supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho, Yai. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wadon pepinjungan menika dados pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi? Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 ngedabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo mulya. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan wurunga Duryudana bali teng negara Sina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa to Narpati Basukarna menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos panjenengan lajeng gugu dateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Ngantos panjenengan supe Purwadasena bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dhateng sangganing para kawula, para nayaka sak negaring Astina. Kula aturi sabar, nggih, sabar. Nalindra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran, kedah kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon. Nggih. Nyuwun pamunten Bawadana. Mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi senopati negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangganing Pandhawa 5 cacahe diaturke teng ngarep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyatane wing nyerweteh guneme kaya beten sewu nepo pategalan. Ndrewili ucape kaya grojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Jenyatanipun tampil mesgul penggalihipun. Nggih, Bawadana. Samangke sareng kula petang-petang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal Paman Harya Sengkuni, angka kalih Bapa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, kula mboten Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Menika langkung prayogi cekap. Ing abdipun Begawan Durna kalian pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun mrantasi karya. Mangsuli rembak ing ajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembug napa sing kula aturaken. Leres pangendika Maduka anak Prabu. Kula suwun Paman Harya Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi paduka dangu babakan perkawis menika, kula nuwun sewu, kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu ing Astina. Paman darpi atur menapa? Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih. Inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nekula Sedewa menika gampil. Nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih.
inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka, menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet woing keranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman, inggih nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go partikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi. Tiga anak Prabu Puntadewa kaliyan kula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Dik Patih dolope pirang-pirang lho Dik Patih. Mbuh wong endi kuwi ora rombongan barang dolopi. lajeng caranipun paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Dik Patih kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Kados pundi sraranipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah. Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula otak-atik kok dereng kepanggih nggih, Ger. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mawi kaya isana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Dik Patih, Pripun Kakang Durna? nuwun sewu lho Dik Patih. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Janyatane satriya loro niku pancen Debya Surasekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendat jenara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karusaning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe, bebasanipun ngepung wakal binaya mangat. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara klemek midak telek ora penteng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penting. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kon ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana-sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati. Ngaten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten wonten pengapesane Dik Patih. Mergo lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti sing teka ki sapa, sing jagongan ki sapa, lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka. Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi umpama sing dijagongan ki ora lahir batin karo Janaka, napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula mriku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged, perang Candrasa isa, perang Madras isa. Janaka niku limpat. Dijak perang jemparing, sapa sing iso ngungkuli jemparinging Begawan Durna duk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mancatet. Nggih, nggih. Dek
Nek kula nambian jenenge Bambang Kumbayana. Ampun derek Bambang Gentolek? Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih. Niku sapa sing iso ngelake Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuke wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling. Mongko manuke ora obah. Apa ora glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso nguli olah jemparing Janaka? Mboten wonten. Kula ngeculke jemparing, Janaka ngeculke jemparing. Kenging pas tengahing jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Kan katane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gada Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arep gedhe, wah. Kurawa santos maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih. Nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangluwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo Gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik. Menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejahaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya Ciptawening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa duk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku ringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngarepe Begawan Ciptaning. Ana sing glesak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar gone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur gone tapa. Ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau doke danan karo Janaka. Mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir saniki wong loro niku dibandingke kali Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartomarma tau tapa? Goreke kayangan dereng tau. Doko nadus neng kali 7 dina 7 bengi wek. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Iso wae. Kaya ngono kok kon lakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wek. Neng omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa napa kelakon kaya ngoten niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa. Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye setika niki to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinata mendhat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi.
Ora mangan. Ana ing jroning sentong kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero sentong. 40 dina 40 bengi. nggih ngoten nggih Kakang Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged lampah namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa keringkian menika sedaya wonten inggih keringkian menika sedaya wonten aja guyu to ndak ketara keringkian menika sedaya wonten inggih dipun tritili napa kae dipun tritili kekuwataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik serananipun digawe grantes pikire nggih wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa keringkiane mesti bakal ketok oh ngoten nggih keringkiane mesti bakal ketok mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes keringkiane mesti bakal ketok. terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang dicolong katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone mboten Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra oh kali Sri Kandi ya mboten tresna ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi oh dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Sri Kandi napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe inggih menika Nagagini Arimbi Urangayu ampun menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ra tau diparani nggih ngoten nggih lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten katresnane Pandhawa niku mung kali karo kakari kok alon-alon ajeng watu e Depate nggih watu sik nggih katresnane Pandhawa niku kali sinten katresnane Pandhawa niku kali Panakawan oh Panakawan inggih menika Semar Gareng Petruk lan Semar Bagong nggih nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes panjenengan tau tate kemutan duk jaman lakon Semar Lara nggih wonten ing crita Wahyu Kamulyan nggih Semar nalika semanten nandhang lara Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi ora gelem bali teng Madukara ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya merga Semar nalika semanten lara ateges katresnane Janaka niku karo Semar oh ngoten ning mateni Semar ya angel meneh nggih jan rumangsa kula kok mboten ketemu to Dipati ning ngeten mawon Semar angel dipanteni kudu dititili well dititili melih titili ping 7 nggih carane Semar ya digawe grantes pikire Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar ning anak-anake Semar Gareng Petruk Bagong pateni nek Gareng Petruk Bagong pateni Semar ora duwe kanca teng jagat grantes pikire Semar grantes Semar lara Janaka grantes Semar mati Janaka lara nggih Janaka lara Werkudara grantes Janaka mati Werkudara lara lho ra urut aja Pak oh nggih iso cek ngoten niku srana sing kudu dilakoni mengko nek Werkudara wis kelakon lara Puntadewa grantes Werkudara mati Puntadewa lara nek Kulasdewa grantes nek Kulasdewa lara terus nek Kulasdewa mati sing grantes pun wonten pun entek 5 niku ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa lho nek tumrap kula ngaten menika nggih setuju menapa boten nggih panjenengan midhaket atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten menawi mathok mangke kula badhe srot dipun bundel iki mawon rembak menika kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin mangke menawi Panakawan pejah ketiganipun menapa salah setunggal tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pejah menawi Semar pejah Janaka badhe grantes menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pejah Janaka pejah Werkudara pejah Puntadewa kaliyan Kulasdewa kantun angel mijet wae ngranti nggih betul Pandhawa pecah
Panakawan pecah panjenengan dados Narendra Hanjayang bawana mboten wonten ing badhe anggucik keprabon paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibataripun ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budheg banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun Kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? kula badhe matek aji pameling. Kowe ladal. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek kaji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Bapak Durna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani nggih menika Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten nggih. Jagat Dewa Bathara. Inggih, pancen Jagat Dewa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Bapak Durna. Oh inggih, inggih. Kula semanggaken pun gek matek kaji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang nggih Mati. Nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya arep cecer apa senah? Kocap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Asih mati senah. Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang Udara rawuh nggih. Inggih. Paman Mloso Jenar. Bapak Durna Werkudara sampun prapta wonten negari Ngastina. Ah, kantong blekuduk swalu kimbal semorante alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna. Ditimbali ning negara Ngastina. Pancen pancen bener. Badararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden ngaturan karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggih dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggih Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh, tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggih, ya nang, ya li. Yo Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Angin mungkin ndekno sikik ta Werkudara. Iki ganjeling ngisor bareng wis mak jegluk. Pun mboten sah kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Nah nggih. Sik, gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki kok. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngestaken dhewe ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali garwaku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Kowe katine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dinyaren dene kowe paring pangandikan lumantar haji pameling.
yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Oh, kandhak mlebu soal gembol Sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Nger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luwih saka gayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ingkang ngaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana lho apa ora elok selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup ngudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Mula gage kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing enteng-enteng aku mesti ora bakal wegah. Mesti uga bakal sagu nglakoni. Kowe sagu Werkudara? Yo, aku sagu. Nek kowe sagu, nuwun sewu Nger, arep kula badhe majeng sawetawis supados cetha panemipun anak kula pun Werkudara. Lho sumanggaken Bawa Durna. Rate apa? Yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewadi. Aku kudu nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Syarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh. Ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Ah, yen kowe krasa kaya mengkono, tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen bakal nggayuh. Apa kira-kira kowe sago ngaturake syarat-syaratane? Aku sagu. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi jegur segara tak saguhi. Upama syarate dudu kuwi kaya sago. Yo sagu. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe sago. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono ngondeli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan. Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna yen wong ora kebondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara.
Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang. Ya mergo saka bapakmu iki. Iya. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu hayun. Mamayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke, Dipateni, Cak Bagus. dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumuruning ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, Piye? Ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gejening tresnamu marang Panakawanmu jebul tinempune gondeli karo rasamu Werkudara. ora bakal ngundeli karo rasaku. Mung saya aku tak takon karo kowe. Takono. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk, Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumuruning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut kowe kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis kelmu mengoben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Njaluk pamit. Sampun marem salebetipun kali paduka anak Prabu ing Ngastina. Oh, Dono. Mboten kandikan nyono-nyono menika inggih sebat nabuk nyilih tangan kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartemtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggihipun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Durna. Pripun Dipate? Sampeyan napa ya entuk wangse tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kotak ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng deng tak deng deng. Duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae nganti suwe banyu cinaring. Nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng niku bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti modar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning mati. Syukur bagi Werkudara iso mateni telu cacahe.
Upama ming siji ora dadi ngopo. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sak kuwatir. Mboten sak kuwatir. Boduna. Mboten dawuh. Panuning tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Boduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge pupu penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados makaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Menika mboten kok badhahi niat kepula niku kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka Anak Prabu menika mboten babar pisan mboten, Den. Estu mboten. Mboten menika Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep apa kemawon. Iki. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten apa-apa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipen napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Narada nggih. Rai ngaten kados sampun paripurna. Ya. Durna bapakku piye? Tak sawang saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg-mangu. Kowe ora usah kuwatir Werkudara, kowe ora usah sangga runggi. Yen kowe bisa mateni salah sawijining Panakawan syukur bake telu cacahe minangka dadi anaking Semar Badranaya. Ya kuwi nala Gareng Petra apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Sapa sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku? Sepisan ilmu kasampurnan angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku. Mung karo minangka ganepe ya kuwi sastra mulya. Pamulyaning bawana babar kamulyaning jati. Bener. Pateni. Kuwandane salah sawijining Panakawan tok gawe ning negara Ngastina. Nek wis tak aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep jujuk dhisik? Apa Gareng, apa Bagong? Yen tumrap aku lho. Gareng ki ringkih, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang. Anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk. Mula Petruk dhisikna. Mengko nek wis Petruk tok dhisikake nala Gareng karo Bagong mung kari gampang. Yo. Sagu. Ora sagu sapa apa-apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering Panakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat, tak tunggu. Dan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jajari mesti terus tindakan. Sampeyan ki jane kena ngopo Pakne? Nuwun sewu Bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula. Kaliyan Sudarma kula, Bapa. Pakne mbok ampun ngoten kok. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku.
Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Li ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nang ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin, anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula lunga lu saka Karang Tumaritis kula aturi ngendika Pakne. Aduh kaget aku nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh Werantawati. Bekti kula bapa. Heeh tak tampa ya Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom. Ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi nggih. Mergo bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu wis junjung derajate wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Linjang ki mawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikujungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakaning kae. Kae mergo ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe pulo tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Werantawati, Kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming kono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petro. Ning wedene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken Pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Mung nglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Ora usah to gagas, pancen niate ora apik cah kae. Ngene ya Werantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilora mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa?
ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparu do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Monggo bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine, ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pak niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha dodo kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrontawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dibetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrontawanti piye? Menawi panjenengan gego dhateng atur kula. Heeh, karmu Menawi panjenengan kepareng gego dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. awalesane Tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten. Supados tianggeng badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. maksude Panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik. Terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok. Sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan, ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Petruk kang malakalku Antong bolong isine kosong. Yambu yambu nawasung. apik idemu apik nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparu do teko ya tangga teparu sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparu sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Ingatan kula namung derek Ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Wrontawanti. inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme
Iki mengecok-ecok. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Lah sawedi, aku tak ngelikan nang kene jubukan lah. Sampeyan kena ngopo? Bapak sampeyan kenging napa? Kula tasih betahaken Bapak supados angampingi gesangipun lengkung Bapak sampun sedo. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung kesuma? Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Parantawati. Tobat. Raden kawontenanipun Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sak mangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petro mati. Wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Parantawati. Inggih, Raden. Wis rasa kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabeya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nglameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng Pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selehing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah arep kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Nggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lahir batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladanan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadiguna nyuda sumangah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabeya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo urip. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Kilurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wong wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki sak wae dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho.
mboten ateges menika nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No, nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun Daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk, ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning pati, mongko kowe isih enom. inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kono-kono. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki sena mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosek to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Langkung piye? Kula nderekke mawon. Nanging ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono? Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem, isih iso ngapa-ngapa. Mburi kae, ambruk kan dibenakke ora mung tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis rasa to gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune neng Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa ya. Le mati ki mung etok-etok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh, lha gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Agas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapak. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyeteli-nyeteli apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngapa ya, Tru? Ngapa lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe iki tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa dadi manten?
Mongko mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go berarti kele Werantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki slametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe ndek pusaka to? Napa? Petrel. Gadah, kene tak silih. Petrel siji arep disilih, tak silih engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petrel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disilih petrele kok ora entuk. Nggih, siap ya. Petrel. Ah. Niki. Aja manapake jarene petrel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nang ngono petrel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipujono apa? Wis kowe men gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampeyan sing kula tempuhke, kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih, niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, njrone wonten tipe, cep dengkulmu mlocot. Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dhek ra ndi jenggot. Ya mengko tak thukulke sedhela kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh? Heeh. Yanu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya apa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk iki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk mergane. Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Iki nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning jel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentala arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Lho, gaweanmu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklek omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mengletak kowe iki.
Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara Petruk ngrimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu Kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara ora gareng karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung bareng ora rasah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing rasah omong. Engko nek garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya, ya. Manut aku wah jan setan lan. Ya ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo.